Kolormu apa tuh? Ya, masuk, masuk, masuk. Iki urung-urung joget wis jaluk saweran meneh kok ya, Mas. Yuk, yuk, yuk. Ada Yogi Nada buat Anda semuanya. Dalam rangka musyawarah anak cabang PDI Perjuangan Paranggupito Indonesia. Rino wangi tanesa kelingan, perawan ayu Kalimantan, antara guling tak sayang sayang, rasane koyok wong kedanan. Mas kudu nopo biyen cedhak rawani kondo. Yau. Ing opo siramu lunga ninggal mulih kondo-kondo. Tarik, tarik, tarik. Yo, yo, yo. Liwer koyo Nek sing ibu-ibu ben ketok gambare. Rina wangi tanesa ngalamun, tekan ngomah atiku bingung. Jane tresno rawani nembung, rasane kaya wong bingung. wangi banyune sampun karewani Ben ketok gambare. wis ngendura pekalaan. Iya, oh. Teni masih kurang. Ya, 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 ya. Tarik. Asik. Enak ya, Dik. Mantap ya, Dik. Hae lo. Oke. Ae, ae, ae. Yes. Ya, Mbak. Aduh, masih aduh. Apa lo? Hatiku itu Dikangen tenanan. wis kepulang kang wis mulih ning Kalimantan. Yogi Nada Indonesia. Wah, mantep ya, Dek. Aduh, mae aduh. Hatiku itu Kangen tenanan. wis kepulang kang wis mulih ning tanah seberang. Tingke banyu Kalimantan, biyen sing tak ombe sayang, ngelingake nalika pisan kenalan. Rina wengi tansah kelingan, bocah ayu ra katrokan, bantal kuling tak sayang sayang, rasane kaya wong kedanan. Ya, asik. Goyang dada, goyang pinggul, goyang bokong, sak juose. Yuk masuk. Rada panas sithik ya, Dik. Ayo bobo. Ini spesial juga buat yang lagi goyang di belakang sana, Mas. Oh, ada juga. Pasukan kita. Oke, pasukan jogetnya. Yogi Nada. Nggih. Ya, yuk, ya, yuk, ya, yuk. Aduh, mae aduh. Hatiku itu Kangen tenanan. wis kepulang kang wis mulih ning Kalimantan. Sakno, sakno. Asik. Mbak ya rada geser mrene, gantian nggone bubuk iki. Aduh. Kangen tenanan. Tingge banyu Kalimantan, biyen sing tak ombe sayang, ngelingake nalika pisan kenalan. Rina wangi tansah kelingan, bocah ayu ora katrokan, bantal kuling tak sayang sayang, rasane kaya wong kedanan.
lagi ya, musik lagi ya. Iya. Iya. Goyang lagi, goyang lagi, goyang lagi. Pokongi, pokongi, yo. Iya, asik. Pokongi, pokongi, alah, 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 alah. Apa lo? Kurang piye lo? Oke. Ibu goyang bu. Aduh. Hey, hey, hey. Bola, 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 bola. Rasane kaya wong bingung. Tresnaku ra bakal alum, tak enteni yen masih purun, tak enteni yen masih purun. Kasih tepuk tangan dulu dong buat Mbak Cynthia.